Nabi Musa itu nabi yo mung jenenge manusa. Yo kadang ora pati paham, Mas yo nabi yo manusa. Takok ngene, Gusti. Kena napa to jenengan mboten nate tilem yo lucu takokane. Kok mboten nate ngantuk aja. Alasane napa? Jenengan ora butuh ngantuk. Kan dekne manusa kan ora ngantuk ora turu kan yo gak lega, gak firsa kok Gusti. Kena napa sih jenengan niku di antara sifat yang jenengan perkenalkan niku ora ngantuk, ora turu. Pangeran jawab yo lucu. Kaca loro, cekeli aja sampai jeblok. Kon nggo kaca. Kaca. Mbok kaca ngilon, mbok kaca, pokoke kaca. Bareng ngantuk, gluduk jeblok pecah toer. Terus panggil. Gusti pecah. Kena apa sa? Kula keturun, ceblok. Lah iya, lagi kowe nyekel kaca loro wae ngantuk pecah kabel. Lah aku turu salam raya pecah kabel. Wong aku sing ngelola, bocah ora karo-karo. Nggih Gusti. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana abdu ya kana nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus niki kitab Tasdidul Fuad. Niki kitab sing dinisbataken kalian Sayyid Abdul Al-Haddad, ditulis dening murid-muridipun. Niki juz tunggal halaman 277. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala fi kalimati la ilaha illallah. Wa qira lahu radhiyallahu anhu khatirukum biddu'a li fulan bisabat wa wa syakhsun kabirus sinni. Terus perasaane tiyang wali, tiyang habib, tiyang ulama sedanten perasaane ndongakno tiyang lintu bisabat alal iman. Faqala mengko dawuh sapa Said Abdul Al-Haddad idza arada sabata. Nalikane ngarepno sapa wong asabata ing teguh alal iman fal ya'uddu. Mongko becik nyokota sapa wong, mesti tenanan sapa wong ala qauli la ilaha illallah ing atase meyakini utawi nglafatno utawi napa ngekti la ilaha illallah. Wa yulazimha lan tepi sapa wong ha ing la ilaha illallah. Niki termasuk dawuh Said Abdul Haddad sing mboten lazim kados teng kitab-kitab lintu. Niki spesial. Fa inna tariqa mongko sak temne dalan iku ribun parek jidan kelan banget. Wa ing kana senajan tono iku ing dalam tariq apa masyaqqatun apa repot. Katorikil aqobati kaya dene dalan lereng gunung. Tasukku berat apa aqobah ma'qurbihi sertane pareke jabal. Wa innamal bu'du angsine te adoh alaman ing atase wong daro kang muter sapa man, muter anitoriki ngeduwi sangka dalan sing samestine. Wala taro lan ora ningali sira, walan taro ahadan wong suci. Yaftinu kang iso mitnah sapa ahadan wong suci liya fidinihi ing dalam agamane ahad. Innama yaftinu. Angsine iso mitnah sapa man wong fatana kang mitnah sapa man ahadan wong suci fi dunyau ing dalam urusan dunyane man. Fala yakadu mongko rameh sapa ahadun suci minar rafidati sanging kelompok rafidah wa nahwihim sepadane rafidah minal mubtadi'ati sanging ngomong sing bid'ah. Antas ma'a yen to antusmi'ahu. Yen to ngrungokno sapa rafidah ing wong. Nek diwaca tusmi'a nek diwaca ya antas ma'a yen to krungu sira mukhatab hu ing ahadan minar rafidah. Ya ta'arrud ingkang nyinjung-nyinjung sapa ahadun minar rafidah li ahadin mare wong siji liya liyamna'ahu. Supaya nyegah sapa ahadun nar rafidah ing ahad anti ini sing agamane ahad. Liyudkhilahu supaya nglebokno sapa ahadun minal mubtadi'ahu ing ahad liya fi madhhabi ing dalem madhhabi ahad liya. Wa hadhil kalimatu ta'ikilah kalimah la ilaha illallah sahlatun iku gampang qaribatun tur parek banget. Fa idza radiya mukanalikan ridha sapa Allah wa rasuluhu bi qauliha kelan ngucapno la ilaha illallah marotan kelan ambalan wahidatan siji. Ba'da kufrin ing dalam sause kekafiran kada wa kada sanatan misale fa akhramu iku luweh layak ayak balah ute ento nampa sapa Allah ing kalimah thayyibah mimman sangking wong lazama kang netepi sapa man ha ing kalimah thayyibah muddata umrihi ing sepanjang umure wong wa ing kana sanajan to ana iku alih ing atase wong poseun perkara menal kabairi sing pira-pira dosa gedhe. Faman mongko disapani wong lagi iku ketemu sapa man Allah ing Allah biya kan hadil kalimah yurja mesti iso den arep min sange Allah taala lahu maring man apa al-maghfiratu nyepura bi barokatiha kan barokahe la ilaha illallah.
pun kula terangaken nggih. Terus niki spesial kula ngaos kalian Sayyid Zain wonten Habib Amang wonten Yek Muhammad. Niki kula nyuwun hadiah Fatihah kangge garwane Muhammad sing nembe sekitar 8 hari ya. Wafat mugi ditampi Allah sedanten dados takdir ingkang pun direncanakan Allah ingkang dados saenipun sedanten saene keluarga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus niki terutama kangge bapak-bapak niku dirungokno tenan. Ampun pesen nasihat bojo kon nurut bareng sira penting. Nurut ra nurut kabeh ana hikmahe. Hikmahe nurut itu nyaman, hikmahe ra nurut niku pancen wong lanang yo dablek tenan. Diamuk wis. Mun mboten penting niku. Niku pesene ya izin jare ibu-ibu kon ngandani Gus nurut sing lanang jare. Nggih, tetep wani mawon Bu, tenang mawon kula. Ora usah dikongkon ya wani. Ngeten nggih, dados niki termasuk spesial cara kula mergi Said Abdul Haddad jarang ngendikan seperti ini. Jadi begini ya, misalnya orang-orang Jepara ini dirayu dikasih uang 2 juta atau 1 miliar lah. Sampean purun enggak dikasih uang 1 miliar untuk mengatakan 1 ditambah 1 itu 4. Jadi ndek duit akeh tapi darani wong gendeng. Enggak kira-kira mau enggak? Enggak mau kan. Ya isian kayak duit 1 miliar, kon muni ora Habib. Ora gelem mesti. Atuk diarani Habib senajan ora duwe duit 1 miliar. Artinya begini, sesuatu yang hakikat itu tidak bisa dirubah dengan iming-iming nopo harta. Karena hakikat ini berdiri sendiri dan begitu kuat di hati seorang mukmin. Mau terima hakikat sing sepele kayak 1 tambah 1 2 terus warna tisu ini putih. Saman purun gak tak duit 1 juta tapi tak kondarani tisu iki ireng. Artinya kita arani gendeng. Gak waras. Purun. Mboten kan? Ya waras berarti waras. Sumbut lah melok selapanan. Kenapa ya? Senen lagi. Apa ya? Nyanyi. Ya, nak rote bang kono nyanyi apa sing karek dicokot apa? Boyo. Ning rungokno tenan iki. Ben sampean kabeh husnul apa? Khotimah. Sampean ndak mau kan disuruh mengatakan 1 ditambah 1 3 meskipun dibayar 10 juta atau bahkan 1 miliar. Nah, hakikat Allah Tuhan, ya hakikat Allah Tuhan itu adharu min kulli dzalik. Adharu min kulli dzahir. Bahwa Allah sebagai Tuhan itu lebih jelas dari apa saja yang jelas. Sebab itu Said Abdul Haddad itu dawuh beliau, saya tidak pernah khawatir ada orang kok dirayu untuk menjadi tidak bertauhid. Ini rada spesial ya Amang. Biasanya Said Abdul Haddad itu orang yang menjadikan kita hati-hati ya. Padahal di kitab ini unik, beliau bilang aku ora kuwatir wong iku gak iman senajan to dirayu donya kaya apa. Jadi kaya wong Jepara ini dicul ning Amerika, ning Eropa. Dikai babonan sing wayu, dikai dhuwit sing akeh. Kira-kira kon murtad gelem to? Ora gelem. Nak dhuwite ditampa tetep iman ku akeh. Bodoni lah gampang niku cek akeh. Karena kalimat tauhid itu begitu tertanam di hati seorang mukmin. Maka dari dawuh Said Abdul Haddad, orang bisa merayu orang mukmin di luar urusan iman. Tapi tidak akan bisa merayu di urusan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini agak unik dan ini kita harus setuju. Saya ulang lagi ya. Zahire pangeran Allah dadi pangeran iku sak dhuwure zahire siji tambah siji loro. Jika kamu meyakini 1 tambah 1 itu 2 dan tidak tergoyahkan oleh apapun, maka keyakinan kamu Allah sebagai Tuhan ini tidak akan tergoyah oleh apapun. Karena adharu min kulli dzahir atau min kulli syai'. Jadi ini berita gembira tenan ya. Jadi cara saya Abdul Haddad, wala taro ahadan yaftinu ahadan fi dini, innama yaftinu manfaatan ahadan fi dunya. Jadi kamane wong Jepara sing imane pas-pasan wong dibina pendak selapan. Nah santri kula mantep tak ulang bendina tiap maktubah iki santri mau diulang pendak selapan. Niku nyanyi.
Nak julang nyanyi ampun purun, sing karek dicokot napa? Mareni nyanyi niku mun saiki ora ya. Keriyen to mriki ya yen nyanyi iku pas ana pejabat teko karek, pejabatnya komplain. Kula terusaken. Kula sebagai kiai, sebagai ulama, sebagai sinten mawon sing ngurusi agama Allah Subhanahu wa taala, sinten mawon lah kita lah. Itu bikin analogi, bikin kias. Niku dawuh Imam Ghazali iku at-tamtsil auqu fin nafsi. Jadi gawe contoh iku auqu fin nafsi. Jadi kalau seseorang tidak mau mengatakan 2 tambah 2 itu 5, meskipun dibayar 1 juta, apalagi kita tidak mungkin mengatakan selain Allah itu Tuhan meskipun dibayar apapun. Nah, bayangkan kebenaran la ilaha illallah koyok kebenaran 1 tambah 1 2. Artinya kebenaran sing absolut, sing hakiki. Mulane cara Said Abdul Haddad kalau nuruti kitab niki, nak ndelok kitab niki ini ora kuwatir ya wong Islam manggon Eropa ning Amerika. Mergo kalimat la ilaha illallah kalimat sing wis permanen ning qalbi kulli mukmin. Paling mungkin ya digodho babon terus lali, digodho dhuwit lali, tapi nak kon darani pangeran telu kira-kira tetep ora gelem. Mulane riyen Nabi nate duka. Nabi nate duka, tapi mboten kereng, beda nate duka mek kereng. Nak izin niku kereng, tapi nak Nabi niku nate duka. Ya tentang kebaikan tentu. Niku sahabat sampai sayembara, sapa sing iso guyoni Kanjeng Nabi. Kok Nabi cerita akhir zaman ku ruwet. Mboten enten kalimat tambahane terutama wong Jepara, tapi kok cerita akhir zaman ku ruwet. Mesti ora ana tambahane. Ayo tegang karena cerita kiamat. Sahabat nggih sayembara, sapa sing pertama iso guyokno Kanjeng Nabi? Ana wong beduwi sanggup, aku. Ternyata Nabi itu cerita Dajjal. Jadi jemben Dajjal itu ning akhir zaman beto swarga, beto neraka. Ya versi Dajjal. Sing gelem taat mbek dekne dilebokno napa? Swarga. Pas itu orang tuh sangat kelaparan. Sing gelem iman mbek Dajjal dikei roti, dikei ngombe. Tapi sing gelem difasilitasi Dajjal mlebu neraka. Singkat cerita terus Nabi di tengah-tengah cerita tentang serune Dajjal ana bedhi takok, "Ya Rasulullah, susah ya apa sih ya Rasulullah? Roti saya makan, minuman saya minum, kemudian Dajjal tak bodoni. Hukumnya bodoni Dajjal kan halal." Jadi Nabi guyu akhir. Ono umat jadi Nabi itu wonge kan jujur. Jadi bodoni ku haram cara Kanjeng Nabi. Tapi umatnya luwih pinter iku ora ana bodoni kiai, iki bodoni. Jadi di sewu ahli fikih wis jelimet pikirane. Jadi sowan kiai kok ini gak nganggur, nak nganggur lunga kan gak pantes ibu ngaji. Jadi akhirnya yo bodoni. Aku yakin bodoni. Ora suudzon iso yakin. Jadi buktine ngene, saiki sampean tak takoki. Sampean lunga wisata mbek ngaji sering ndi? Sering wisata kan? Nah iya berarti mentalem iku wisata. Cuma gayane kadang-kadang napa? Ngaji. Ayo sampean nak wisata ning ndi? Bali kan? Biayane luwih akeh. Ngaji mok ning Narukan biayane mok piro? Anjen ke lanang tenan, biaya wisata ning Bali 5 juta. Biaya ngajilah tetap 5 juta. Gelem? Ora gelem. Gak gelem itu. Wisata disiapno lek sak tikete nginep ning hotel kendaraan ngaji kurang sedina dikandani. Ya melok. Beneran aku pas nganggur. Maksudnya nek nganggur. Dadi ana kalimatnya beneran aku pas nganggur. Artinya kalau ngaji demi pangeran, cara demi sampean yo gelo niate pas-pasan. Mboten iki mboten suudon, sul yakin. Sandure suudon. Kula baleni malih ya. Sampean iman mbek Allah niku bayangno kaya iman ambek bahwa yang putih itu putih, atas tembok bangunan ini putih. Kita ini biasa ikhlas. Ikhlas itu tanpa pamrih, mengatakan tembok ini putih. Selama ini anak-anak kecil kita semua darani tembok ini putih, ya ora ono sing bayar. Ya tetap mengatakan ini putih. Karena apa? Kita suka ngomong hakikat itu suka. Memang yang putih kita katakan putih. Lho cek mentalane pas darani Allah iku pangeran njaluk swarga.
Artinya kita ini naif. Jadi manusia itu naif. Wong darani putih ya putih ra ono sing gaji. Darani kopi ireng-ireng ya ora ono sing gaji. Lho pas darani Allah pangeran iso njuk swarga. Ini kan enggak fair. Jadi orang-orang tasawuf itu cara berpikir gitu. Orang itu dilatih. Kowe darani bojomu judes iku kan yo hakikat. Yo ora ono sing gaji. Darani bojomu ayu yo ora ono sing gaji. Nah iku ora mesti hakikat. Ojo iku ora mesti hakikat. Gak contoh gampang. Sama darani misalnya tembok ini putih, enggak ada yang gaji mau enggak? Mau kan. Kenapa pas darani Allah pangeran padahal itu juga nyata kok harus menunggu dikasih swarga? Makanya orang soleh itu ya punya tingkat kesalahannya sendiri. Masyhur nih hadis qudsi. Wong soleh itu digejlek pangeran, soleh tok sing mboten pati alim. Masyhur gejlekane pangeran wong soleh-soleh sing rapati iso ngaji. Maksudnya orang ngaji umul barohin, ngaji tentang hujjah, tentang argumentasi. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Jadi wong soleh-soleh ditakoki, "Kenapa kowe taat? Ben mlebu swarga Gusti?" Sebagian soleh takoki, "Kenapa kowe taat? Wedi mlebu neraka Gusti?" Terus jare pangeran, "Umpama aku ora gawe swarga, ora gawe neraka, terus aku ora pangeran, gak perlu mbok taati." Oh, meneng kabeh wong soleh-soleh. Umpama aku ora gawe swarga, gak gawe neraka, terus aku ora sida dadi pangeran. Meneng cep. Jadi wong soleh itu ya duwe salah. Nah, wong alim ora luwe waras, maksudnya cara berpikir luwe waras. Allahu tetap pangeran senajan ora gawe swarga, gak gawe neraka. Mulane ning Quran iki ana fattakun naro, tapi luwe akeh fattakun ya ulil albab. Jadi fattaku mongko wedi sira kabeh ni ingsun Allah ya ulil albab. Kena pancen diakal tenan wedimu mbek pangeran. Muga pangeran apa ora gawe swarga neraka ya tetep pangeran. Tapi umume wong iku wedi pangeran mergo apa duwe neraka. Mafhume nek ora duwe neraka berarti ora wedi. Lah yo ribet. Yo kowe darani tembok iki putih ora ono sing gaji gelem. Lho pas darani pangeran ngenteni digaji swarga. Iku ngaji selapanane piye ngono maksud itu. Warai ikhlas. Wong Jepara warai ikhlas. Oh nyembah pangeran kudu sing ikhlas. Seneng Habib kudu sing ikhlas. Tapi nek diterusno repot. Habib mulang ya kudu ikhlas. Habib kudu ikhlas. Dadi kok model ikhlas ya ribet. Padha ikhlase kemungkinane loro, terus padha medhite utawa terus padha kramate. Umume piye? Padha ikhlase amatir terus dadine padha medhite. Dadi ini termasuk kitab sing cara kula niki unik dan harus kita imani. Mulane saking kuwate kalimat la ilaha illallah, kata imigran teng Perancis, imigran ke Amerika. Niku ndadekno Amerika ana Islam. Wong agama seserius Islam trimo digawa napa? Imigran. Amerika dari tidak ada Islam menjadi 2% sampai sekarang sekian persen, nambah terus. Teng Prancis itu sing betul di imigran. Teng Suriname iku ana Islam sing gawa wong Solo 3 buruh sing diambil Belanda secara paksa. Artinya agama ini koyok ilmu matematika begitu jelas, tidak kok ndiwahi iso urip. Dawe saya Abdul Haddad mergo gak mungkin wong waras dialihkan dari logika pangeran iku sitok. Di mana-mana sang juara iku ya sitok. Sing paling top ya sitok. Mbok angka miliatan triliunan ya dimulai dari satu. Mbok gambar ruweta kaya apa dimulai dari satu titik. Mulane dhewe salah satu usah kalimah iki gampang. Kowe ora usah kuwatir. Wis kowe manggon dhewe ora usah kuwatir tentang la ilaha illallah. Mulane ra ana kelompok sing ngafirno wong Islam lewat kon buak atau mencampakkan la ilaha illallah. Paling digodha lewat wedoan, lewat harta tahta wanita. Nah, itu gampang. Tapi kan tetap akhirnya dosane wong Islam ya paling nyon sewu zina, korupsi, maling. Ada kon dosa murtad itu mikir. Jadi ini rada unik, masalah ini unik betul. Tapi apapun itu kita harus syukur. Ya syukur mbek dawe para ulama, para sadat, para habaib tentang kalimat la ilaha illallah.
Terus niki pernah kula aturaken kersane jenengan mikir nak nglafadzno napa la ilaha illallah. Sampeyan bayangno kados selama ini kita mengatakan tembok ini putih ya ora ana sing gaji. Ya mbok arani putih. Kowe darani roda mobil papat ya papat. Oh ya ora ana sing gaji. Lho pas darane Allah pangeran kok njaluk gaji. Dadi ben duwe isin, apa ora ikhlas ku ben duwe isin. Nek ora isin ya ora usah ngaji selapan. Sok terangno ae, kudu ikhlas. Jadi tamsil iku perumpamaan iku auqa'u fin nafsi. Jadi kula niku anggere isuk angger rawan sore nggih sering darani srengenge iku panas, darani geni iku panas, darani banyu iku adem. Kadang kula niku isin. Isin kula mbek pangeran lho iya wong darani banyu adem, darani srengenge panas kuwi ora ana sing gaji tetep tak arani. Kok darani pangeran-pangerane ngenteni digaji swarga. Iku aku iki waras to. Jadi lah wong nek is makome ngeten iki ngerti artine fattakuni ya ulil albab. Dadi fattakun naro ku ya ana, tapi seru fattakuni. Tapi umume wong ku seru fattakun naro, mergo neraka ku juberuk nak dicemplungno iku cebloke ngenteni 70 tahun. Akhire ku wedi pol mbek neraka. Wah, nak mlebu terus piye carane metu? Aku ya ora direncanakno ngentakno kowe ya ora duwe rencana ban iku. Tapi piye-piye neraka iku makhluk. Ana sing gawe, ana sing ngelo. Mestine ya wedi sing ngelola iku. Kowe mlebu neraka iku ngenteni dilebokno pangeran. Nek pangeran ra nglebokno ya ora mlebu. Neraka iku kaya ana remote. Mestine wedi sing ngendhalekno remote iki sapa? Kok malah wedi neraka. Neraka ora roh apa-apa. Mbok nak minat mek kowe ya ora roh, tapi ora roh apa-apa dene. Mulane kula niku ya ora wedi mlebu neraka. Neraka ya ora roh apa-apa ya kan. Ya babil ya ora kopong, dekne ya ora duwe ikhtiar target ya ora duwe. Mulane wonten fattakuni ya ulil albab. Dadi wedi ya wedi pangeran. Mergo pangeran sing ngendhalekno neraka, sing ngendhalekno wong iman kok golek ganji. Iku mau. Kita ini sering mengatakan hakikat tanpa ana sing gaji. Iku mau darani putih ya putih, darani abang-abang, darani ijo-ijo. Lu wong barang ora ana gunane wae mbok arani sesuai namane. Tanpa ana sing gaji. Lho pas darane Allah pangeran ngenteni digaji. Mulane dawuhe pangeran wong saleh-saleh iku umpama ora gawe swarga neraka terus aku ora pangeran. Ya pangeran tersinggung. Nih mulane niki ngaji naikno kelas sangka ibadah wedi swarga saiki naik kelas golek ridane Allah. Dadi yo dilatih. Carane nglatih wae bener Imam Ghazali at-tamtsil auqaulin nafsi. Tamsil iku luweh tumiba ning napa ati. Nggih kados niki wonten Habib Muhammad Asegaf sing garwane nembe kapundhut seminggu. Niku tenggene bab jihad. Bab jihad iku kula nate nerangno teng Jogja. Kul in kana abaukum wa abnaukum saterusé bapakmu, anakmu, bojomu, keluargamu. Jika mereka menghalang-halangi dari perintah Allah dan Rasul, kemudian kamu banding-bandingkan dengan Allah dan Rasul, maka harus mendahulukan Allah dan Rasul. Saiki sampean tak bedheki. Bojomu diarani bojomu iku mergo apa? Mergo mau akad nikah angkah tuka wa zawastuka. Kok iso wong trimo muni qabil tu nikah kok iso mbok arani wekmu iku piye? Padahal sing gawe jantung pangeran, sing ngekeki nafas pangeran, sing ngekeki rezeki pangeran. Cilik nganti umur 20 tahun ya sing kelola pangeran. Bareng modal qabil tu nikah wa taswija terus iku jare wekmu. Saiki cara logika iku tetep wae pangeran ta wekmu. Wong kowe mok modal qabil tu nikah. Jadi artinya nak pangeran jaluk ya kowe tetep kalah berak wong kowe mok muni qabil tu nikah. Iku wae ana sing kiai kepengin wayo mbok ngempet kepengin wayo piye kon ngakatno qabil tu nikah. Apa kon ngakatno angka tuka itu kan malah muni qabil tu nikah. Sampai wonge bingung. Ana kiai menawa ngempet kepengin wayo. Kon ngakatno wong. Menawa sing diakatno ayu dekne ora muni angka tuka tapi langsung muni qabil tu. Sampai ngatene iki. Lagi ayu ora kurang pasal ya jare alasane ngene. Aku rung pengalaman nikah no, tapi di pengalaman nikah. Jare kancane wah padu ngempet sih.
Ane bahaya wong sing wis kepengin waya iku aja geman nikah. Iku iso bahaya ujung mene wae. Tak baleni meneh. Dadi logika yang terbangun. Iku kowe kok iso iku darani iku anakmu, iku darani bojomu, iku darani bapakmu. Kowe ku ora napa? Mulane nek dibandingno kersane Allah kabeh iku kudune kalah. Mergo sing pantes ngaku wae ya namung Allah Subhanahu wa taala. Kowe iso ngaku waekmu iku alasane apa? Misale anak apa meneh. Rom ya kumpul mbek bojo, nak tepakan ya enak, nak tepakan ra enak, ngerti-ngerti dadi anak. Kok terus cucu iku mbok aku waekmu. Modalem iku. Oh. Kanca ya ngono, ngene iki terus diaku jamaah Habib Zain. Padahal kowe ya mobil-mobilmu dhewe. Sopo-opo. Dadi kabeh ku gak fair, ora bener kecuali nisbat hakiki iku kabeh namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Les niyane iku nisbat majazi. Sapi, kowe coba anggap sapimu ku piye? Nyawane kowe ra sing gawe jantunge, carane mangan, carane ya tetep sapine pengira. Tapi aja terus nyolong sapi. Mergo kabeh wae pengira. Ya maksudnya iku cerita. Nak pangeran sing njaluk iku kudu mbok ya iku carane iman. Dadi dawuh Syekh Abdul Haddad niki spesial kersane mengke dikaji Amang ya Izan ya Muhammad sedanten santri. Niki termasuk kalimah utai ibarah sing unik sange Syekh Abdul Haddad. Saya sering banyak belajar kitab beliau dan saya selalu baca kitab beliau. Saniki kula nggih maca Nasha'ih Diniyah. Tapi yang unik itu dawuh niki. Ini nembe unik karena beliau biasanya itu menerapkan sekian proteksi supaya orang melindungi kalimat la ilaha illallah. Tapi ning kitab iki dilepas ya Muhammad. Terus kena nang diwae kalimat ini enggak akan rubah. Mergo begitu meyakinkannya kalimat ini. Paling menguji wong Islam lewat harta tahta wanita. Ada kon nguji kon ngevaluasi apa? Imannya lagi mereka tidak akan mau. Mergo begitu jelasnya kalimat la ilaha illallah. Sampai beliau mengatakan, nah, terus carane Syekh Abdul Haddad gawe logika itu masuk akal banget. Allah itu parek itu dekat. Sing mari adoh kuwi muter. Jadi misalnya gini, ini gunung, rungokno. Ini misalnya gunung. Kita disuruh naik gunung. Ya sudah naik saja kalau mau naik. Paling banter di sini ada jalan terjal untuk naik gunung. Tapi tetap parek antara bawah dan atas. Sing mari adoh iku wong kon munggah kok kene kowe muter sik. Muter ku maknane ayo munggah, muter sik, katut babon, katut donya, muter sik. Jadi dari sahabat adat sebuti wa innamal bu'du ala man dara anitor. Jadi misalnya wong teng mriku teng pintu depan niku, ape mara nggonku kok muter sik rene. Gak tok-tok kan muter. Artinya apa? Menuju Allah itu dekat. Kalau kamu fokus Allah di depan kamu. Sing mari ruwet iku Gusti mengkir yen kula nak mebelane laris nembe golek izin dengan muter sik. Engko nak sing diutang mengke Gusti. Santai riyen Gusti. Mungkin nak utang kula kebayar pun. Nah izin riyen kula tak nata omah riyen Gusti. Mungkin badhe niku fokus ngaji. Waduh urusan mbek pangeran ditunda kabeh mumbang sik. Wah susu yo ribet. Iki amang lagi ke pondok engko nak ibadah mengke Gusti ngetosi pondok dadi ora sida mulang nak pondok ora dadi. Wae mulang yo mulang wae. Artinya wong mari rantuk-tok pangeran iku wa innamal bu'du ala man dara anitori. Oh pangeran ning ngarepe kok mumpung. Jadi sumare kira tok-tok ora dadi wali-wali kok kan mumpung. Sing mebel yo ngenteni sugih sik. Nah sugih kurang sugih meneh. Sing utange akeh, utang riyen Gusti. Mungkin badhe niku nembe fokus mikir jenengan. Lho pangeran dikandani mengkir riyen wak ngenyek. Pangeran zat paling penting, kemudian kedekatan kamu sama Allah kamu tun. Wis ora mau salah, buyute salah. Mulane selapane tambah ya per minggu kok ngrimane urung bener gembleng kok. Tapi kemungkinane loro tambah bosen, rai-rai ngene iku tambah bosen. Renene 3 tahun pisan iku wis kecepetan. Ya, dadi niki termasuk spesial terus menyangkut aliran takfiri, orang yang mengkafirkan ahli la ilaha illallah. Dawuh Sayyid Abdul Haddad fa idza radiyallahu. Kula niki nembe roh takbir niki. Umumnya kitab itu ngintikan fa idza qabilallah. Dadi niki pun luar biasa. Menurut saya Sayyid Abdul Haddad ketika dengan kitab ini luar biasa. Redaksinya ratimo qabilallah tapi radhiyallahu.
Radhiya itu sudah di atas qabila. Kalau Allah dan Rasul itu bisa ridho, bisa menerima kalimah ini dari orang yang sehidup-hidupnya kafir. Dan hanya cukup sekali melafazkan la ilaha illallah menjadi mukmin. Kayak apa? Fa'akhra ayyaqbalaha mimman lazamaha muddata umri. Pasti Allah akan menerima kalimat ini dari orang yang mula zaman. Wong 70 tahun kafirnya sak lafaz la ilaha illallah bisa menghapuskan dosa kekafiran. Apa meneh sing mula sana. Jadi ini spesial tenan. Dan kula setuju sangat. Jadi yang selama ini kula kampanye tentang mudahnya beragama, mudahnya beriman, ya dalile kitab niki kitab Sayyid Abdul Al-Haddad. Nah setelah itu sudah, kamu harus yakin diampuni Allah. Ya istighfar tobat. Mulane cara mazhab Abdul Hasan Asy'adi niku kula sering matur. Istighfar iku sause la ilaha illallah aja diwalik. Nek cara Imam Sanusi Umul Barohin niku kan la ilaha illallah itu kalimat sing sakral. Berhubung sakral sedurunge nglafadzno la ilaha illallah iku istighfar sik. Ben pas nglafadzno la ilaha illallah wis suci. Oke itu juga masuk akal ya. Masuk akal. Tapi nek cara Sayyid cara Abdul Hasan Asy'adzili cara berpikir mboten ngoten. Wong kafir 70 tahun iku menjadi di sepuro pangeran mergo nglafadzno la ilaha. Maka kunci diampuni itu ya kalimat la ilaha illallah. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Artinya kalimat la ilaha illallah itu spesial. Wong kafir 70 tahun wae nek nglafadzno pisan langsung yughfar lahum ma qad salah. Ora usah istighfar sik. Ya wis kalimat iku sak dhuwure istighfar. Ya kalimat iku sak dhuwure istighfar. Paham ya? Mergo qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum maka salah. Terus dalil kedua fa'lam annahu la ilaha illallah lagi wastaghfir li dzambika. Nak sause kalimat tauhid iki bener kowe lagi istighfar. Diadil kalimat. Dadi sam istighfar ku nak la ilaha illallah bener. Saiki wong kafir gak nglafadzno la ilaha illallah terus istighfar ping 1000. Makbul ta mardud? Mardud. Kabeh bergantung la ilaha illallah. Di mazhab niku kathah. Nah, di antara yang didhawuhna niki dari Dawe Sayyid Al-Haddad kowe nak kalimah miku bener faman laqiyallaha biha yurja minhu ta'ala lahu al-maghfirah bi barakatiha wa in kana alaihi syai'un minal kabair. Jadi iki ora usah aku ngajak sampean engko ari wong seneng dosa Gus kowe ora usah tak warai wis seneng sedurunge kenal aku enak wae nyalah-nyalahno kiai. Kadang-kadang ono kiai wah nek wong diwari ngono mari gampang dosa. Sedurunge kenal kiai wis pinter dosa. Dosa ora usah pelatih. Wis pinter dhewe malah aku iso mbok warai. Enak wae ngono dulu. Ketularan ya. Ya dadi niki spesial sebagai bentuk hormat kula teng Habib Zain teng Habib Amang niku wonten Habib Muhammad sedanten karo Habib Ali. Sampeyan niku kudu ngaji. Aja anut wong sing ora tau ngaji. La ilaha illallah itu kalimat yang untuk diterima butuh gini. Ya malah keliru. La ilaha illallah sudah mustaghniyah binafsiyah. Ini kalimat yang sakral, tidak butuh pembenaran. Dia sudah berdiri sendiri begitu sakral. Justru lucu kan kalimat yang begitu sakral butuh anak. Soal kita menghormatinya dengan amal solihah itu bentuk ibarat gini loh. Mbah Mun itu sudah orang mulia, kemuliaan orang muliaan tetap Mbah Mun itu figur yang kowe ora oleh mending ngene, Mbah Mun tak hormati ya dadi wong terhormat, tak ora ya ora. Itu lucu, mosok mulyane Mbah Mun bergantung kowe. Ndak bisa seperti itu. Allah itu Al-Qayyum, kamu tuhankan maupun ndak Allah tetap sebagai Tuhan. Nah, kita ibadah itu bentuk penghormatan kepada Allah, bukan bentuk sokongan. Mangsamu Allah calon bupati ya. Nak ra mbok sokong ra dadi apa? Bupati. Enak wae. Iku ngaji. Kok seakan-akan terus kowe jihad demi Allah iku agama nek ora tak tolong klepek-klepek lho iku sapa kok nganti agama butuh kowe iku sapa? Ngaji ku sing bener to. Lane Mbah Mun ora seneng ana santri sowan kok kula ijazahi yai kersane desa kula dadi wong apik. Mesane hidayah kok mbahmu apa? Serasa mikir ngono kula mboten ate tirakat. Mesti tirakat ben wong seneng kula ben mboten ate. Aku kula wong para pangeran, iman kula waras. Dadi aman lah, pokoke aman. Mergo iman kula wis pokoke jenengan tetep pangeran Gusti. Wis kula nyembah jenengan apa mboten jenengan tetep pangeran. Al-Qayyum apa? Al-Qayyum. Terus wau niki sing terakhir.
Ayat kursi diwaca ya amang nggih butuh tamsil. Untuk memaknai itu butuh tamsil. Nabi Musa iku nabi yo mung jenenge manusa. Yo kadang ora pati paham, masih nabi yo manusa. Takok ngene, Gusti. Kena napa to jenengan mboten nate tilem? Yo lucu takokane. Kok mboten nate ngantuk aja. Alasane napa? Jenengan ora butuh ngantuk. Kan dekne manusa kan ora ngantuk ora turu kan yo gak lega, gak fit ya amang gak fit. Ya amang terlalu ngombe kula wingi teng Meduro. Suatu badhe critani Ustaz Ali turu. Kok tangi turu cerita meneh. Wong lunga ya saiki. Tapi bisa sekali Gusti. Kena napa sih jenengan niku di antara sifat yang jenengan perkenalkan niku ora ngantuk, ora turu. Pangeran jawab ya lucu. Kaca loro, cekeli aja sampe jeblok. Kon nggo kaca. Kaca. Mbok kaca ngilon, mbok kaca, pokoke kaca. Bareng ngantuk, duduk jeblok pecah toer. Terus panggil. Gusti pecah. Kenapa sa? Kula keturun, ceblok. Lah iya lagi kowe nyekel kaca loro wae ngantuk pecah kabel. Lah aku turu salam raya pecah kabel. Wong aku sing ngelola bocah ora karo-karo. Nggih Gusti. Lha mulane ya amang oleh maca banter ora karuan. Sing masalah ngantuk kuwi la tak kudu sinatu walana. Iku nek sing maca ya amang ku paham. Mbok paham ge mau mbok saiki ora. Dadi wong iku kudu ngaji. Dadi ayat kursi aja mbok waca-waca terus kasihati opo yo ngaji. Iku nek sekali turu Nabi Musa mau ngantuk seyur. Lha iku nek Allah sing ngantuk. Tuntas biasanya. Ya mulane la tak khuduhu sinatu. Supir turu clear langsung takobala wa minamikum takobala. Takobala. Dadi mulane bener Imam Ghazali apa at-tamtsil auqa'u fin nafs. Ngono ya ketok iya. Dadi dicontokno niki. Niki ya niku kanca kula mulai alit. Ya izin niku kanca kula mulai adus mlebu jeding kula. Ane jambeke nganti ketemu ibu ora wani, kok cilike wadus nyemplung jeding. Dadi niki ya jen ya amang kanca kula mulai alit. Nah, mulane mbek kula tetep kalah Mas Dene iki. Wong tuwa kula. Kula roh cilike dadi dene. Tukang berita hoax ya. Mulai riyen mboten nate tenanan ngantos sakniki kok syukur mbek izin istiqomah. Mulai riyen mondok ya ora tau tenanan. Nyai ora tau tenanan. Wis pokoke urip ora usah tenanan, bener donya ku lak ibun. Lho bapak anak ijazah kula lucu, bapak-bapak kula. Kula nu ndek guru niku kalih sing top, Mbah Mun mbek bapak kula. Niku sami madhape sami rileks. Bapak kula nak nyontokno ngene ya. Ana wong di motor Innova, zaman iku Innova top-tope mobil, ora ana Alphard. Kowe mikir, iki nak bane rusak piye, nak rusak mesine piye, wae pajak piye. Wong ora melok duwe kok mbok pikir. Lah donya iku ya ora melok duwe kok mbok pikir, wong goblok bareng ora melok duwe kok dipikir. Wis ngono tok ijazah ngono tok. Dadi Innova ora melok duwe ya mo. Coba pikir iku nak rusak piye, wae ngeban piye, terus pajeke. Ana wong tuku Alphard kok ya amang sing mikir. Luar lho pajeke Alphard kok nek tuku sepeda motor, ora melok duwe. Malah mikir pajeke. Lha dunya ora melok duwe wae pangeran. Lah apa kok pikir. Lan kula mboten ate mikir dunya. Sumpah ya tekani tamu-tamu ini dadak mikir. Niki ku ya mertamu tapi ngorder, ribet. Sak desene dhewe sing ngatur, was. Nanti panitiane bingung. Ya paham ya, iku tamsil maksudnya at-tamsil apa finam. Jadi orang mikir dunia itu bisa mikir wae wong kan yo lucu. Piye nanti Alphard yo mak rusak terus ning desa, terus bengkele piye? Ora melok mikir, ora melok duwe kok. Mikir. Sesuk gak mikir, srengenge digo terus iku nak ana rusake iku suku cadange piye. Wong aneh ta ora kuwi. Wong aneh. Lha iku bapak riyen. Lah wong kok mikir donya goblok tapi ora melok duwe kok mbok. Lho soal khidmah artine sampean ngaji wisen. Ngaji be amang nggih khidmah. Tapi ora usah mikir, kowe kon ngalor. Ah ngaji Gus Pak, ngaji wis niati hiburan wis. Untuk ilmu apa ora, untuk ilmu ya butuh potongan. Soale sing jelas nek kowe ora paham ora salah aku, salah sing ngrungokno yakin lho.
Akhirnya wis kiai duwe lisensi ya, di sertifikat ya. Masalah ada pada Anda, bukan pada kami. Tapi ya paham, masuk ngene ora paham. Ya dadi eling-eling ya melane Quran itu ngendikane watil kal amsalu nadribu alinnas wa ma yaqiluha illal alim. Dadi Allah piyambak sing pangeran sering damel napa? Tamsil. Walillahil masalul ala kata. Mergo wong nak ditamsilno iku luwih jelas. Ya wow. Misale tembok iki mbak arani putih ya ora ono sing gaji. Kowe gelem darani iku putih. Padahal ora ono sing gaji. Lah ya saiki darane Allah pangeran kok ngenteni digaji. Lho kowe waras to ora mesti ben duwe isin. Maksudnya wis pokoke nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.